Wasif niki upaya kok. Tegal Pelem iya. Kangge Kang Budi, Kang Budi, Kang Budi. Pak Fiaim minangka bos OGD geding dihormati dagang pindang Jaya Rum. Dagang pindang Jaya. Nasi kau berantem duwe demenang Bos Robi Putra ngeraupi Bapak Wardono, Bos Robi Putra, kangge Sedi Bohai, Anggo Kangwe, iya, sing duwe kawasan Parea, Papi AM, Arok Abdobi, sing duwe kawasan Parea, Kanggo Papi Dani, Kanggo Mimikar City, Minangkasin Debomas, Mimikar City, Kanggo Bos Robi Putra. Teka sirapan cinta, iya na cinta. Apa sih sengaja nyakiti kita? Mimikar City minangkasin jebong asma terkesan. Ayo Mamai Teguh, Bos Beras Putih. Papi Ae, Mamai Teguh, sing duwe PLN, Bos PLN. Rasa isi campur wireng gepok ning badan sungguh temenan raupi wirang kangge Kang Kosim sing duwe toko Putra Mandiri sareng Kang Agam kangge Abudi Bapak Sip, Bapak Sip kangge Ayu Tarsiti Kanggo Kang Udin sing Dewana Jaya Bu. Kang Udin sing Dewana Jaya. Nok enak. Nok enak ya gede. Sing ana ning timur tengah. Kanggo Bapak Lurah Supendi. Kembali Kanggo Bapak Edang Adi. Kang Doglong sing Dewes Campur. Senok pernah jaluk Bos Robi Putra ini menu kasi koyoan kafe demenan selingkuh baik tok liya lagu ora katon dalan akibat ketenggelengan sampai ilang nafsu mangan Wartini rasa isi campur wirang gepok ning badan sembuhe tenan Bos Robi Kangge Mimi Wartini minangka sedulur saking Bongas Kanggo Marul Bos Banyirang orang ketiga kangge Kang Lurah Supendi Gedeng Hang Doglong kangge Kang Agam
kantosin sindah toko putra mandiri Papi Ain Bapak Wardono majikan Bapak Wardono sarang Ibu Wardono yang gede Agota Iis Dayang Wina Bos Robi Putra Mama Ina Cintu MPN Senok pernah jaluk gelang Sundre lampu buk celingan Lama sakit awam langka Rela korban jiwa raga Bila wanita kang pindah Ora isin ora wiran Tapi apa sih terima Lara wiran sih terasa Tanggi Bapak Wardono Bila kamu mampu